Setan dengan jenis ini tidak bisa godho deh. Mergo sing melarat ra iso dididik hasud tomak, sing sugih ra iso dididik ang. Iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep Pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nak kepengen mati husnul khotimah. Cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh qada qadare Pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula, zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gede sandal harus ditoto tersinggung, kadang wong kurang hormat tersinggung, malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misalnya umpama luwih elek dibangekne ya tak ridani. Ridho ora modal kok emoh. Radiyatam mardiyah. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa ya hanya dengan Allah. Jika rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi ra dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada wong ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran, malah loro. Wong mbek aku kok ora hormat, karepe piye? Lho, kowe kok nebak karepe wong? Wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetake wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut, situ juga napa? Nuntut. Mulane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah, kono pikirane ya padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, yang dimaksud piye? Ketemu toko ora takok, dimaksud piye? Nak ora takok, dimaksud ya kepengen ora takok, ngono aku gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye ketemu aku kok gak? Ya maksudnya kepengen gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora mbok dhuwit karep piye, ora mungkin to. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo, bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggo kowe jek bojo. Bojo. Mau berpikir positif apa susahe. Nek bojo ngamuk, piye to Pak ora tau mbok dhuwit. Cek apike dik, kowe aku wis suwering ora tau iso ngekeki, jek mbok percaya jek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ora kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susahnya sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo lah jaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jam tak ya wis tak jaluk tanggaku. Jaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Iki kula balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan ku mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak, cara napa iwak napa iwak napa sapu-sapu. Mindilu hadhihi dar. Setan mu kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan itu bentone kan ngene. Ketika dekne ngajokno permohonan, ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم napa شاكرين. Gusti, berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godho ko ngarep, ko mburi, ko kiwa, ko tengen. Pokoke ngarep, mburi, kiwa, tengen. Wis ngono tok ta nggih pun Gusti. Nyongkone karep, mburi, kiwa, tengen wis sempurna. Jare Pangeran ngandani Adam, setan bento. Mergo dekne iku mau gawe pager ko ngarep, mburi, kiwa, tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mbek napa? Dhuwur. Dhuwur artinya kita bertaut be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artinya kita tawadhu. Yaiku ngrasa di perasaan kemawula. Mulane Pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan ku bento. Mulane dekne ngenes nganti saiki dekne sadar bentone niku. Paham ya? Mulane Sayyidina Umar nate, Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten. Wong ro wong ayu kan syahwat, nggih birahi. Saya rondo ayu syahwat, ro wong ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat. Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan, apa biar begitu tetap napa? Syahwat?" Jawab Umar kuwi wong goblok. Ya ben tetep syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin, lah nek kira syahwat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena tidak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misalnya kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ini mbek setan, "Setan, untungnya aku syahwat, jadi sekali gak zina kan ganjaran." Karena tidak mungkin kita diganjar Pangeran mergo gak zina mbek pitik, mbek kebo, mergo ora ono syahwat. Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah, itu yang dimaksud ilmu hakikat, setan منديل هذا الدهر. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek kira syahwat ya ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa, karena ora ono syahwat. Mulane cara teng Hikam ditulis نفسك مطيتك فارفق بها. Sing nyampekno kowe ning Pangeran yo nafsu. Mulane nafsu ya harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tenggere Hikam diterangkan لولا ميادين النفوس ما تحقق سير السائر. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki Pangeran ora ketara, ora ketara. Mulane setan itu gampang. Ya. Setan itu gampang kalah-kalahan ini. Kita nganggo napa إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertaut ambek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawadhuke nggih napa? Dhuwur. Ini penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Mulane cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini rungokno nggih cah nom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi itu cara kaidah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko ganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basyariah selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi ولقد همت به وهم بها. Secara naluri basyariah terjadi napa ولقد همت به وهم بها. Secara naluri basyariah Yusuf ya kepengin ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengin ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal mlayu jadi nabi dulu, paham? كذلك لنصرف عنه السوء apa والفحشاء. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak mlayu kok selingkuh, paham ya? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal mlayu, modal apa? Mlayu. Modal mlayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari jadi nabi. Mulane ketika Kanjeng Nabi, sab'atun yudzilluhumullah fi dzillihi yauma la dzilla illa dzilluh. Iku ana sing modal mau wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing sampeyan ning ora-ora mahsyar untuk iyup-iyupan sing wong liya ora entuk. Yaiku wong pitu. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni inni akhafu. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun terus mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah, mulane setan nu nangis, angger ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat, kowe iso salah iso tobat. Nah, aku wis ora iso tobat. Nah, kula nate cerita teng ngaji niki, setan wis entek ngamek oleh kepengin tobat ya Pangeran. Nabi Ibrahim nate dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajokno proposal tobaté napa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku kiyak-kiyok. Akhirnya diajakno Pangeran, yo jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane Adam. Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki wis mati. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nah, sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ganjar kula melarat, ibadah kula sakniki nggih sabar, ridho mek qada qadare jenengan. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah, malah manipulasi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki, mergi sekarang itu ada fenomena itu tadi. Ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa ammas saila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi kuwi ya khitabi Allah, nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang nggo kepentingan sing ora mendesak ya akeh. Wong melarat kok utange nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik, inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mok dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap, dadi napa? Tisu. Ya wow, gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang itu wow, gara-gara dia diajak zina tidak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi Pangeran yauma la dzilla napa? Terus wonten malih teng hadis sahih, ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiyang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil a'mal nggih. Niki teng hadis sahih bisolihil a'mal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan, wong tuane lara, walhasil kere. Isane mangan nak yo tulung cah nom iku. Padahal cah nom golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking soleh cah wedok. Bareng wong tuane lara, dekne dhewe darurat, walhasil butuh utang sekian dirham. Nggih, sekian apa? Dirham. Ya dia macam hidung belang. Iya gelem, tapi syaratnya kudu gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem, tapi syaratnya kudu. Saking darurat cah nom iku akhirnya gelem. Cah wedok iku, gadis itu akhirnya mau. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke, nulung awake dhewe. Ini tentang hadis sahih lho, hadis sahih. فلما قعدت بين شعبها الأربع كحال رجل قلت في نفسي. Terus cah wedok mau قالت اتق الله. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. فلما قعدت بين شعبها الأربع. Gamane sekarek ngeblesno, dekne dielingno sing wedok, اتق الله. Dekne terus wedi Pangeran tenan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten, artinya setan kayak apa ngenese godho wis tok kono ape finish, sekali batal iki diangkat jadi wali. Lah niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. فانفرجت فرجة, akhirnya diparingi kejem. Nah, soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah, wong gelem ke melayu mbok terusno iku kan urung teruji itu. Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ora korupsi? Apa meneh duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjarannya double-double. Ya mau kayak cah nom mau gara-gara pun siap zino, pun karek ngelakoni zino, dialah itu termasuk wong sing langsung في ظله يوم لا ظل napa إلا. Mun terus kula terusaken sing masalah sosial ya. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, ربكم utawi pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran, zat sing واجب الوجود. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling ربكم، ربكم, bahwa semua ini faktor ربكم. Kulo gadah contoh, misalnya sama numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa سبحان الذي سخر لنا هذا. Ya Allah, jenengan Maha Suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni سبحان الذي سخر لنا هذا, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalis. Nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis. Wah, wong Jepang hebat tenan, gawe mobil. Canggih ngene. Suwaya wong Islam bento-bento. Numpak kijang kok abe ngenyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rais. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem Pangeran? Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan, setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi atine sama kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kowe sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya, Mas? Tapi dengan kita muni ربكم الذي, si pangeran sing ngatur segoro. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok nopo? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu mbek penemu sing gawe pesawat. Aku canggih, iso gawe pesawat. Sing mbok gawe iku apa? Ya wesi tak rangkai ae, wesine sapa? Misalnya pangeran takon. Wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangke, ora aku takok wesine sapa sih kok ngrangkene sih. Ya wis cara Pangeran, ya wesiku. Lah tapi sing ngrangke aku nganggo tangane sapa? Tangan gue sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara, ya udaraku jare Pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku buat tenan ora. Nah, anak Pangeran final utekem lho sing gawe ya aku pisan. Artinya, nggih, doa subhanallah di lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan rabbukum alladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas bocah-bocah niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sause bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah apa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang, Jepang pinter-pinter, wong Indonesia pinter-pinter. Pemenang wong Islam ora tau ono sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dia ini tetep ora dadi wong Jepang, dia dosa gremang, gremang. Niki alamnya dadi niki apa nggih pesan kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kayak cerita-cerita tentang syariat godane setan ngeten mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Ini pakai napa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal, ya Allah Gusti kok di bojo judes kula dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nah iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan gampang, mau ngadepi kula gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten? Gusti Allah. Ada sampeyan transaksine mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten di bojo judes atau di tonggo jahat, salahku apa kok dia nabi aku gedeng? Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontra ambek makhluk. Coba kalau kamu kontra ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek semuni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojo kula judes kenging napa? Nak saya ini jenengan tambani nggih tambani, nak saya ini ilang nggih kersane napa? Ilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontra ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontra ambek Allah. Sebab iku ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu tidak harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kulama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kulo tak latih tenan tauhid. Ya makanya teng mriki bar citra setan diwarai secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita rabbukum alladzi yusjilakumul fulk. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah. Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, kai pengetahuan. Wan nutqi lan isane omongan dialek, wa'tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk, wa'tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke, wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim, bentuk kehormatane Bani Adam, taharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati, mboten dianggep batang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri, wa hamalna lan muat sapa ingsun, maksudnya ngekeki tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan, tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan, wal bahri lan numpang ning segara, alas suburi ing atase pira-pira kapal utawi prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae khalaqna kang nyiptakno sapa ingsun. Kalbaha ini kaya pira-pira rumangkang, pira-pira kewan, wal wuhushi lan pira-pira kewan sing galak, sing liar. Ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna mimman khalaqna iku bimakna mimma. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersano iku tafdilul jinsi, ku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Wal ilzamu lan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharufratihi. Apa mulyane sebagian individu-individune manusa. Idhum katu afdalul luwih utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale Anas. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian, sahibas syarri he wong sing duweni keelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko tisapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kitabahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulai ka mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man. Wala yuzlamuna lan ora den ngani kaya sapa man yung kosunat tegese ora den ngani kaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man. Fatilan kelawan sithik banget. Ekot drokos rotin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma iki kono nak manani kulit ari te kulit nggih kulit ari. Wa man disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fid dunya tegese ing dalam donya iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek fa wa mungko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek. Antori qatin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe. Adu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane adu saking hak. Wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayyuharrima wadihim wa alahu alaih. Niki sak qadiyah niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa Bani Adam. Walaqad karramna Bani Adam. Ngendikane pangeran, nah niki rujuke teng pangeran nggih. Niki Kaidah ikunipun nggih. Nah, niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah, rujuke Allah Subhanahu wa. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilaih Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah niku sepundi? Nggih, mulya cara Allah niku napa? Sepundi? Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah, nah, ini rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah Taala, Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih, kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa? Laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat. Misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadikan ideologi-ideologi besar dunia. Jadi rumah tenan nggih ben sampean nak ketemu Pangeran selamat nggih. Niki pancen angel, Mas, ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Mun iki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean ku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe Pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah, sama tangkel, maksudnya sebuti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina, karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB masih tidak satu tapi dua. Mulane rata-rata kiai ku nentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, bu anak gendo, bu anak bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang nopo suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih, fasadaqa lazim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contone niki pentinge ngaji ngawak kula. Misale kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama itu seneng, aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso nerusno agama. Senenge ra karuan, ya bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham ya? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuat, ora kelio. Keli debek nilai-nilai dunia. Ya, saya ingin kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang regane nggih. Tenggene Pulau Kucing, perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking, perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nah, gak pincang, gak picek, wah larang. Larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta, di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Gitu. Iya, iki sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR, PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal, gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya, selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu konco akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya nopo? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan ankihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno bangga kowe. Iso mbok hitung to, misalnya anak 10 kere kabeh, busung lapar, banggane ning ndi? Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis iku sing ana banggane. Fa inni mubahin bikumul umam. Mboten, iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas nopo hidup yang lebih nopo baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransi no. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tua 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu. Kowe sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamilnya wis utangan. Lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi? Kowe ini sinau tenan nganti dadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena ra duwe duit, kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho, kula ngomong mboten nuruti nafsu, mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai, harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lalu ini perlu dingerteni santri-santri. Sakke Quran, aku ora warisan sakke napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain, fa in kunna nisaan fawqa snataini falahunna sulusa ma tarak, wa in kanat wahidatan falahan nisf, wa li abawaihi likulli wahidin minhumas sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Pokoke Quran bahas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong, nek anak wedok sitok entuk separuh. Nek anak luwih sakmene entuk 2/3. Diwarai carane bagi, jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Saiki Qur'ane napa mboten sakit? Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok, ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno, wong ra ono sing dibagi. Lah, lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raud, ana aul, ana dzawil fu, ana sulus bak. Jebule gledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing dhi'afan, yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane? Mitoni duwe-duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho, tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoknya anak kula saged mangan. Ya, ini memang takdir. Tapi kita sebagai mujtahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kalau gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kalau pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin, Pak Baha, uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito, nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya, ini bedean gitu. Cina anak lahir precet misalnya. Di deposito no 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh besar. Karena deposito punya bu, Pak Kaji sing sugih duwe 1 miliar, ditukokno sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi piro kira? Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok, Gus, barang halal iso ngalahno barang haram? Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere, duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di deposito no. Bunganya 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 nopo 800 nopo. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Kira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani, duwe duit 1 juta, anak mrecet butuh kono pitik. Kabeh, padha kabeh nggih. Kira-kira bungane duit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter pundi? Banter pitik. Lah, umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Lho, kula nu sering diundang pakar-pakar seminar, tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Jadi kula sering diundang. Misalnya bareng profesor, jadi podo-podo tek waras sih, maksudnya ini buatan repot. Cara gawe rumus buatan apa? Buatan repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten, karena jelas ya paling orang 6, orang 8 ndak lebih. Gue golek wong pinter pancen yo angel ngoten, maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita ada usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no sak miliar ning bank yo mana? Ditukokno sapi sak miliar buat ternak nggih napa mah? Mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak napa? Mulane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan anak. Lho anake santri saenake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama? Lho kula nate melarat lho. Saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah masalah, saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng Pangeran, ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menerlantarkan anak. Kula agar maca ayat Farok itu isin ke Pangeran. Gunane apa ana ayat Farok? Nak mati bludas, bludus. Terus bludas-bludus malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Ora duwe tirkah jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nek tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin. Salasin dimulai sedekatin jariyatin. Tapi nek ra sedekah jariyatin, ya mata-mata tenan, ora ana ilamin salasin, ora ana sedekatin, mata beneran. Padahal jelas-jelas ning hadis ilah dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sedekatin jariyatin. Jadi kayak nak mati, kepengin ora ingkoto amaluhu, kepengin ora putus, kudu dimulai duwe sedekatin jariyatin. Au ilmin yang tafa'u bi malah ora wong alim ya ora. Paham ya? Awaladin solikin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok ada mbok titipno wong iku, nah tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurin, kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kobere, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu wong dakwah kok ngenteni diundang wong. Ora ana sing ngundang nggih mboten purun apa dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Nu apa-apaan. Ya kalau marah ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan boten, umpamanya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset nopo? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat ra de popo blas mareni, mun nang ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang, para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang kumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim nopo syariah, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi, Pak. Sapi, belanja sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet sugih. Wis banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Lah, kecepet mati podo, di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok Bank Century ngoten kan ya apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rumah agen. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng Pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Terusane sebuti. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong, ya Allah, supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz teng setunggal ki wonten teng surat Baqarah. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. Apa Nabi itu kedonya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali dungo mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti nopo? Sampai anak جلوس بين السجدتين diwari وارزقني. Ora رب اغفر لي tok. رب اغفر لي وارحمني واجبرني jek ana napa? وارزقني. Sing biasane nak ngomong ra di dhuwit oleh maca qalqalah fasih وارزقني. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sama tanya, bandingannya gimana, Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku. Sing numpak cah ayu kathokan cuwekak mbluwotor, supire iku mantan santri, wetunan. Nak diundang pas salat, dienggo sentak-sentak, sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, karena dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak lahir, aku melarat misalnya kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mun dadi titahe Pangeran, كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. Ini ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih, misalnya ngeten. Teng ayat niku كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء napa? ربك. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rezeki. Sama-sama persis. Itu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasih lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli, yo ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto lamongan dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapakan. Ojek sing mangkal ning kono ya kelabakan. Paham ya, bakul soto nggih napa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel. Ya sama. Karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis nggih napa? Payu, soto Lamongan nggih payu. Gerai tasbih kitab yo payu. Sama nih gone Doli, gerai napa? Kondom nggih napa? Payu, obat kuat nggih napa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasil duit, panitiane ya bathi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso bathi, padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Ya gitu, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yang ngasil duit. Sopo sing ra sepakat nak Mekah Madinah yang ngasil apa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Mas, bolak-balik ya pancen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk, ya wis ngasilno dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasilno dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasilno napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober, sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Makanya dalam sebuah hadis Nabi ngendikan المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa, wis tuwa, lah anak lagi lahir wis ra apa-apa nih. Kowe kepengen mati wayahe, lah anak lagi lahir wis setengah mati mergo ra apa-apa ora dipikir.